Menika selawat pitutur aslinipun rumiyin kan selawat menika laras madya. Dados selawat santi swara kalian selawat laras madya menika meh sami Mas. Namung intine saire menika ingkang benten Mas. Nah, nek selawat pitutur menika ngemot babagan pitutur agami. Dadi pitutur agami niku boten bentenaken agami sanes lan sanesipun. Kathah ingkang dipun emot wonten ing selawat pitutur menika ingkang sepisan gandeng pitutur menika pitutur agami menika boten lepas kalian selawat. Selawatipun mawi pambuka menika selawat Nabi. Selawat Nabi menika ingkang suraosipun menika kirang langgungipun menika Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ning gandeng wonten ing selawat pitutur menika namung Allahumma sholli ala Muhammad. Menika pambukanipun selawat pitutur. Lajeng kanthi pambuka selawat pitutur menika kalajengaken inggih pambuka menika kangge miwiti anggenipun selawat pitutur. Kanthi miwiti menika wonten ing selawat pitutur menika dipun serat menika sun miwiti niat ingsun anyebut asmaning Gusti. Selawat pitutur menika sejarahipun menika panjang sanget. Amargi selawat pitutur menika mendhet saking pitutur agami utawi pitutur rasa. Tujuanipun kanthi selawat pitutur menika kangge mituturi dhateng pribadipun piyambak linangkung dhateng piyantun sanes. Selawat pitutur menika aslinipun rumiyin menika saking dusun Gaten ingkang ngesuwi biyanipun Bapak Priyo Harjono. Menika tiyang ingkang sampun mumpuni babagan budaya. Sae menika saking ketoprak, saking kerawitan lan selawat pitutur menika. Gandeng menika piyambakipun menika sampun mumpuni babagan budaya. Lajeng rikala semanten menika salah setunggalipun pawongan utawi tiyang wonten ing padukan dukuh klebet kula menika dilalah pun undhahi wonten mriku mirengaken selawat pitutur menika. Lajeng raos ternyuh nggih, raos ternyuh. Lajeng kula ngomong-ngomong dhateng warga masyarakat rikala taun 1900 sekawan menika pun istilahipun biwaraken. Lajeng masyarakat dukuh menika istilahipun sepakat saiki mbok dianake selawat pitutur ugi kanthi selawat pitutur migunani karo awak dhewe ugi sedaya masyarakat kangge nuturi piyantun umum.
kanthi selawat pitutur menika estu lajeng menika saged dipun setujoni lajeng berdiri selawat pitutur menika. Namun jatuhipun selawat pitutur menika estilipun peralatanipun boten kathah Mas. Boten kathah. Namun nggih nek dipikir awis ya tetep awis wong mrekinipun era globalisasi sakmenika menika berbasuki mawa duit boten mawa bathok nggih nek bathok niku panas mawa duit. Nah peralatanipun menika sepisan kendang batangan menika lajeng kempling kalih lajeng gong bem utawi bing menika setunggal, gong ageng menika setunggal, peking lajeng siter. Ning estunipun rumiyin menika sampun berjalan utawi sampun mlampah mawi gender Mas, gender penerus. Estunipun perjalanipun supados sae samudayanipun menika dipun wonteni istilahipun kepengurusan utawi organisasi nggih. Supados kanthi kepengurusan organisasi mboten lepas saking dono utawi arta supados mangke kangge sosial, kangge kecekapan ingkang kengginan. Nah menika lajeng dipun putusaken, lajeng dipun bentuk leres menika kula ingkang dipun sepuhaken lajeng kadang kula panjenenganipun Pak Hadi Utomo menika bendaranipun saged lumampah. Nek gandeng menika selawat pitutur wonten ing sakmenika ingkang lumampah namung piyantun kawan welas. Masalah pendanaan kan istilahipun kirang Mas. Merginipun setiap kempal mobilan selawat pitutur menika sinten ingkang pikantuk arisan menika ingkang kengginan. Nah, setiap menapa nggih, setiap anggenipun kempal menika setunggal personil, betul anggota menika dipun put arta gangsal 12.000 ingkang 12.000 kangge istilahipun kangge kesejahteraan melampahipun kangge nyamian utawi wedang sak kubur rampinipun ingkang gangsal 1.000 kangge sosial. Nah, sosialipun ingkang gangsal 1.000 menika sepisan kangge sumbangsih menawi menika saking kanca anggota menika anggota ing badan menika kirang sekeca menika dipun tuweni kagem istilahipun sosial. Nah kanthi menika dumugi sak menika saged mlampah. Moho